ala wudu'in ing atase duwene wudu. Terus tiyang sing selalu nglanggengno wudu niki dados musuhipun iblis. Iblis boten seneng. Qala sadika sapa sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika kanjeng Nabi man utawi sapane wong iku tawadhu'a wudu sapa man ala tuhrin ing atase tingkah suci kutiba mongko den tulis lahu kedue man apa asyru hasanatin 10 pira-pira kebagusan. Terus ngendikane kanjeng Nabi sapa wong wudu dalam keadaan suci niku ditulis sedasa kebagusan. Terus wudu niku boten ngentosi batal, tapi tesih gadah wudu, tesih gadah wudu dalam keadaan suci wudu mari, tetapi dinameni kok tajdidul wudu, menyar-menyari wudu. Nah niku ditulis ganjarane niku sedasa wudu gampangane ngoten. Terus pikantuk ganjaran kaya wudu ping 10. Lah niki sing boten disenengi iblis niku tiyang sing keadaan suci. Napa malih batal terus wudu, jaga wudu, tajdidul wudu niku dalam keadaan suci wudu malih utawi batal terus wudu. Qala wasnabika sapa Syekh Al-Khifni ngendikane man tegese wong tawadhu akan wudu sapa man wuduan kelawan wudu muswahiban wong kang barengi lituhrin marang suci. Kutiba mongko den tulis lan kedue man apa asyru wudu'atin apa 10 pira-pira wudu. Terus ngendikane Syekh Al-Khifni wong sing wudu niku dalam keadaan suci. Terus dereng batal dalam keadaan suci. Contone tiyang niku nggadahi wudu duhur damel wiridan ngaos sampai asar. Terus dalam keadaan suci boten ngetut. Pas asar ajeng salat asar wudu mari boten batal wudu mari dan iku ditulis kaya wudune niku ping sedasa. Wal wudu utawi wudu bisab'i mi'atin kelawan ditikelaken dados 700 hasanaten kebagusan. Lah saben-saben wudu setunggal niku ditikelaken dados 700 tikelan. Dados tiyang sing tesih keadaan suci wudu, wudu niku ditulis kaya wudune ping sedasa. Lah saben-saben wudu setunggal niku ditikelaken dados 700 kebagusan. Li anna aqallal mudha'afati krana luweh sithik-sithike tikelan iku sab'a umiatin 700 tikelan ziyadatan kelawan nambahi al-ashri ing atase 10 al-madhkuri kang den tutur. Sebab napa sithik-sithike tikelan lipat gandane ganjaran niku sithik-sithike ku 700. Terus saged langkung mulane teng Al-Qur'an niku dawuh Gusti Allah niku kama tali ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Niku masalah ganjaran. Terus teng Al-Qur'an kaya wong masalah ganjaran. Iku kaya wong nandur cara teng Indonesia iki kaya wong nandur pari. Kaya wong nandur pari siji setunggal. Lah niku saben pari setunggal niku nyukulno sab'a sanabil pitung cara kowe pakan ngoten. Terus wonten pakane niku 7 ngoten. Lah saben-saben pakan itu
qoulihi ta'ala ing dalem dawuh Gusti Allah Ta'ala sebuti man jaa bil hasanati falahu asyru amsalha. Maknane man utawi sapane wong iku jaa nekane sapa man bil hasanati kelawan kebagusan siji falahu mongko iku tetep kedhuman asyru amsalha utawi 10 pira-pira padane al hasanah. Dados iku dasare saking Al-Qur'an niku dados tiyang sing nglampahi setunggal kebagusan niku dititelaken dados sedasa. Nah, masing-masing sedasa niku mangke dititelaken dados paling sithik 200. Sampun. Ala ahadil aqwali ing atase salah sijine pira-pira qaul pendapat. Fal wudu mongko utawi wudu iku hasanatun kebagusan fayudha ifu mongko tikelane wudu bi asyratin kelawan 10. Summa kulli wahidin mongko nuli utawi saben-saben siji minal asyri saking 10 iku yudha'afu den dikelaken apa kulun bisa imiaten kelawan 700. Fayang bagi mongko sayukjo apa al-mulazamatu netepi ala hadal ajri ing atase iki ganjaran al-azim kang agung. Dados niku kesimpulane tiyang sing langgengno wudu niku dados musuhe iblis. Iblis boten seneng, boten seneng wonten tiyang niku keadaane suci mawon. Lah niki pun dipraktekaken nika sing kula panjenengan sedaya sampun sering ngiron niku Syekh Abdul Qadir Jilani. Niki selalu ndawamno wudu. Ndawamno wudu sampai niku wudune Isya sampai subuh niku tesih keadaan suci terus sampai sekawan dosa tahun niku Syekh Abdul Qadir Jilani. Para ulama boten sakit tepi niku Mbah Kiai Haji Arwani niku menurut guru-guru niku ceritanya selalu langgengno wudu sampai keistimewaan niki ceritanya saking guru-guru ceritanya niku nalika undangan teng luar niku numpak bis wonten bis nyegat bis delalah niku Mbak Arwani niku numpak bis nitih bis niku kecelakaan tiang-tiang kudu sakit wonten sing meninggal. Nah niku ujug-ujug Mbah Kiai Haji Arwani niku teng dhuwur bis liyane doro kecelakaan namanya kecelakaan ujug-ujug teng dhuwur bis keadaan selamat aman boten enten napa-napa teng dhuwur bis terus akhirnya dicerita niku gara-gara niki termasuk manfaatnya dawamul wudu nglanggengno wudu jelas tiyang sing jaga wudu niki dijagi kali malaikat boten krasa cucuk kados ditarik tiyang teng dhuwur bis aman tiyang-tiyang sakit wonten sing meninggal selamat ya niki pentingnya dawamul wudu tiyang sing nglanggengno wudu dijaga malaikat mulane setan boten seneng dados musuhe setan. Mulane keterangan ingkang sampun liwat nika kitab Durratun Nasihin nika tiyang niku dalam keadaan junub terus ligake li atus gedhe junub terus ligake li atus gedhe niki Gusti Allah paling seneng dados keterangan ingkang sampun liwat dalam keadaan suci. Sampun wasafiyun langkung kang loman. Wong sing loman niku dados musuhe iblis. Faman mongko utawi sapane wong iku ato paring sapa man al-ba'dha ing sebagian wa alqala netepake sapa man al-ba'dha ing sebagian fa huwa mongko utawi man iku sahibul safain. Iku sahibul safain wong kang duweni sifat loman. Dados sing diarani wong sing loman niku tiyang
niku nok maringi sebagian, terus ngijen sebagian. Iki diarani wong loman. Niki sing dados musuhe iblis. Misale duwite niku 100 juta. Terus diwehno disedekahno 50 juta. Sing 50 juta kanggo dhewe-dhewe. Dan iki jenenge wong loman. Niki jenenge wong loman. Safa. Wa man utawi sapane wong iku ya dulu masrahake utawa nyerahake sapa man al aktsara kang luwih akeh. Wa aqala netepake sapa man li nafsihi marang awak dhewe man syai'an ing suci-suci fa huwa mongko utawi man iku sahibu wong kang duweni sifat loman. Terus cara bahasa Arab niku wonten maknane lafaz sahi. Sahi niku maknane loman. Judun nggih sami loman. Cuman bedane nek sahi wong sing loman niku tiyang niku nyerahno sebagian bondo, nyedakono sebagian. Niki diarani sahi. Cara bahasa Arab jud wong sing loman niki luwih. Dados diparingaken mboten namung setengah. Tapi punjul misale artone iku 100 juta, sing diparing 70 juta sing disedekahno. Sing 30 juta kanggo awake. Lah niki namine judul loman sing luwih ngoten. Sing luwih. Walladzi qasad darurati. Walladzi lan utawi wong qasad darurati kang keadaan darurat. Wa athara menyalahake utawa masrahake sapa man ghairu ing liyane alladzi bil bulghati kelawan sangu fa huwa mongko utawi alladzi toman iku sahibu ithar iku wong kang duweni sifat ithar. Dados dhisikaken teng tiyang sanes. Lah niki sambure loman jud, sambure jud niki wonten ithar. Ithar niku masdar saking al-thara yuthiru itharan. Niki wong sing masrahake bondone tiyang sanes nyuwun sewu. Wonten tiyang bodamel nyuwun sewu. Tiyang bodamel bayarane niku boten didamel. Bayarane niku diparingaken tiyang sedaya. Sampai keadaane niku darurat. Gampangane wis engko mangan mbok ora denger ngoten. Niki sak nginggile niku jud ngoten niku zaman rumiyin namine Wes Al-Qarni. Kalau panjenengan sedaya nate mireng niki waline Gusti Allah. Niku ngoten, nek mboten damel hasile niku mboten ditedhok. Mboten dipangan. Diparingaken tiyang sanes. Terus akhire piyambake niku dah mangan nyuwun sewu. Wonten tiyang niku dahar niku semangka, kulite dibuang, kulite ngoten niku dipundhut, didahar. Niku wis angkor paling Gusti Allah wonten sing kepengin dikasih Gusti kados ngoten niku. Nek kula panjenengan sedaya sing kula panjenengan sedaya sumerti paling nggih pinten. Sampun niku zakat mawon napa jenenge pun sae pun luar biasa ngoten. Apa malah sampai separuh sak dhuwur ngoten. Sampun dados tiyang sing loman niku dados musuhipun iblis. Iblis boten seneng wonten tiyang loman ngoten. Salajengipun wa husnul khuluqi wong